Kok anu kok ngeko lho cara mikir ngeko. Apa itu? Jogete kok ngeko. Arek cilik kok ngono kuwi. Lho cilik endi to? Wong karo kowe ya gedhi niken kok. Tegese umure niku lho, Bos. Umure sapa? Niken. Lah kowe kok ngerti umure wong? Lah ngerti lho. Niki sekolah sareng anak kula kok. Lho lho, anakmu sing nomor pira? Sing nomor loro sing mendem ae lho, Bos. Wong. Heeh to. Anakmu seneng mendem ta? Anakmu seneng mendem. Lah sing ngajari niki kok ume kok. Sapa sing ngarai? Percil lho. Lah ngono ki omongno to, Cil? Lah wong aku ya bekas mudik ngenane tak enteni karo anake. Lah, kowe ya karo aku bareng to. Iya, iya. Aku ya mbok gamuk katutne to. Katut rumahku kok. Yuk, Niken. Niken Sailindri. Karo dalang lah. Pripun Cahayu kabar? Wilujeng dalu Bapak Rudi engkang ganteng-ganteng dhewe. Pinter-pinter dhewe. Bagus-bagus dhewe. Dang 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 dang. Kaya lindu aji. Kowe diselametne percil lho. Rumah saku lindu aji. Iya iya. Gimana kabarnya papa? Papa Rudi. Sehat sehat sehat. Papa Rudi. Rumah saku kali. Lho, iki anak wedok ki ngene iki. Apa kae? Kae apa kae? Kaya teleh. Nyapok kado gengsi. Kowe pengen ngene iki? Ya pengen. Dadah di gudang tuh di gudang. Gudang papa percil. Oke papa iki lho papa Rudi. Papa Rudi gudang. Papa papa Rudi. Ganteng-ganteng dhewe. Lho rumakno. Bagus-bagus dhewe. Lho. Kaya-kaya tekek. Tekek. Eh. Ngawur kok iso. Sik sik sik. Ketek aku. Iya. Wo, lha aku apa aku? Rawuk bapake ketek. Lindu aji. Lu mata. Rudi, Papa Rudi, Papa Rudi. Gimana kabarnya? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Saya juga sehat. Tetap los ya, tetap los ya. Oh, jangan dipatah semangat ya. Jangan dipatah semangat. Oleh percilnya patah semangat. Pak, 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 kabarnya gimana? Papa Rudi. Ah, iya iya iya, Ade. Eh, anake sapa iki? Anake kire. Sampai nyampok ke tengok. Rumah saku. Lah nyampok ke tengok ke Niken Sarindri. Genduk Niken. Kini dok. Kini dok. Sama om. Lah kini karo papa kok ya. Om sama om. Bismillah gak medeni ya pah ya. Ya aman Cahayu. Ada kerotong geragas. Sapa? Sapa? Wong loro kan. Wong loro kuwi lho ora terima geragas kuwi celutak kok dok. Apa-apa doyan kok. Adik Niken. Nggih cuk percil. Iya. Syukur, syukur. Gimana kabarnya cuk? Iya, sok Rudi kaya. Kowe kok dadi Salime kok malah malah. Salim. Kowe iki ora condo, kowe jenenge Cak. Eh, iki Jawa Timur. Timur. Jawa Timur iki keakrapan. Bebas keakrapan. Keakrapan, ngono lho. Lho, waduh. Keakrapan iki lho. Wong akrape wong Jawa Timur iki kowe karo aku sing sapethuk karo aku ngene piye lek mumuni? Oh iya. Oh, piye Kang Rudi? Wah, jangkrik lho, Jawa Timur. Oh. Wong okay. Akrab. Iya, iya. Mm-hmm. Piye, Kang? Eh, api-api cuk ngono kae. Iya, iya. Cuk. Eh, intonasimu. Intonasimu ora ngono. Lah piye? Apa cuk? Ono cuk ngono. Intonasinya dia tuh tadi kayak melek apa menyek itu tadi kayak misui wi mau. Kowe misui aku intonasine sing apik. Bahasa keakraban dengan misui itu beda. Piye kabarmu, cuk? Ngono lho, enek nadane. Iya, cuk. Aja guyu kowe kok. Tak sowot. Kowe iki omongan arep niken iki lho. Nduk niken. Dalem. Asli sampean tekan tidur kan? Dari sini. Kediri no. Kowe kok lali kowe. Dari cilik sing ngedusi awakmu. Oh, jare cilik sing ngedusi sampean. Dari nek toe. Dari nek toe. Toe apa gambar naga? Toe apa gambar naga? Cacing, cacing. Ganti biar kamu kok ora duwe toh lho wingi kok sing sampean dusi mbokku. Ayo. Kok sing mbok dusi mbokku? Ayo. Sing duwe mbok, sing duwe tahe mbokku lho kan. Oh, iki ngono kuwi lho. Masa sing duwe tahe mbok iki? Mlakno berarti. Mlakno lek pas mendem iki aja ngedusi sapa-sapa. Oh, ayo. Gentenan karo iki lho. Sik sik sik. Wo cilikanku ka tau sampean ramut kae yo. Sing ndi? Cilikanku kae. Sing sak wili sakene. Eh, ya Allah, sing iki sampean om percil bunge iki ta? Heeh. Ya Allah, om percil. Ya Allah aku kangen lho mbak sampean om. Ya bener lah. Awet nom ya, awet nom ya. Awet nom lho. Awet nom. Disa iki bangga sakmene lho om percil kinajan masalah. Orang mundak tuwek ya. Aku kangen om.
aduh aduh ancene kaya ngono om percil aku kak ya jingan tenan kok iso lah malah kono penak percil anten jantuk lah lah kono ki penak cengangi kena lah nyapa padha jeruke kok iso. Enggak iki malah kaya cah sekolah lho cilik cah loro iki. Eh ya ampun. Heeh. Kok pamane aku dadi guru? Kowe guru kelas piro iki? Kelas piro iki, Cil? Aku kepala sekolah, kowe gurune. Ya. Ah iya. Kita masuk sekolah. Adik, adik, ada apa? Ini namanya siapa, Dek? Oh, namaku Niken. Niken. Iya. Niken, Niken kalau udah besar mau jadi apa? Mau jadi dokter. Alah, amin. Guru nih, adek kuntet. Ya, Pak Guru. Kok enggak bongko sih? Karo muridnya aja ngono. Ditakoni ya cita-citane to. Adek kuntet. Iya. Cita-cita kalau besar ingin jadi apa? Jadi maling. Asik. Ayo nyolong wayange Kang Rudi. Aku ikut. Oh, jangan. Adek ini kan bisa nyanyi kan? Bisa. Coba kalau nyanyi lagu apa, Adek ini kan? Aku pengen nyanyi lagu itu. Apa lagu zaman sekarang, Pak Guru? Pak Guguk. Gue tau sih Pak Guguk. Ya nyanyi apa deh? Lagu sekarang lagu apa? Lagu ini aku minta nadanya dong. Nadanya apa deh? Nadanya itu. Apa dok? Minta pada Pak Bon, Pak Agus. C, Pak Bon. C. Pak Bon ini. Pak Agus. Bon siapa? Pak Bon, Pak Agus, oh, Pak Bon. Minta Bon. Nada C dong. C, C. Coba, C. Coba. Pak Bon, ini Pak Bon. Bintang kecil. Adek Niken, Adek Niken, tolong gorokannya dipindah dong. Nadanya enggak seperti itu. Coba nadanya, nadanya kakak. Jering, bintang ke... Bin! Adek Niken, agak halo. Turun, agak turun. Niken enggak bisa. Bintang, ayo coba. Bin! Adek Niken, Adek Niken. Iya. Tak pateni gue komalan. Tak pateni genti. Bintang, ayo. Segitu Adek Niken. Iya. Sakmono. Nah. Adek kuntet. Apa? Aku minta A minor. A minor. Aja gak iki lho. Aja angel-angel. Aja angel-angel. Pak Guru tadi katanya turun ini saya capek ini. Oh iya ya naik naik naik. Masa saya itu nadanya bi kegeden. Bi. Bisa kamu enggak pintar. Nah. Bintang kecil. Di langit yang Gurune tak senono. Aduh. Maksud saya gini loh, kamu itu nyanyinya jangan seperti itu. Seperti ini loh Pak Po Kuntet, ayo coba. Murid kok podo Pak. Kok Pak Po sih ini pacar aku loh kalau di sekolahan. Ah, kamu pacar sama ini? Iya. Kenapa? Karena kita sebangku ya. Iya, sebangku. Kalau kamu pacar sama anak-anak bajul loh kamu nanti. Sastu. Ini loh tuanya mau jadi mercon besok. Iya. Ayo kamu bisa nyanyi enggak? Coba coba. A minor. Ya, A minor kakak. A minor itu kesukaanku. Lagunya apa? Pak Guru sama Pak Kepala Sekolah mengajari aku seperti itu lagunya. Iya, iya, ya. Apa lagunya coba? 3 2 A minor, 1 A minor, A minor. Mangkupura. Pak Guru, Pak Guru. Pak Guru dan anak-anak ini Pak Kepala Sekolah budrek. Piye upama sekolahane digusur le ya. Mangku buku, Dek. Murid kok mangku purel buku. Karena Pak Kepala Sekolah sukanya mangku purel sih. Kalau Pak Kepala Sekolah itu bagus banget. Iya, Bapak ya. Pak Kepala Sekolah? Iya. Mangku apa? Mangku buku. Bukune purel, Mas. Mate masuk mangku buku iki lagune kleru, Bapak. Panjen aku tuku purel kuwi tak nggih medhaki cah cilik-cilik kae. Pak anu Pak purel, purel, Mas. Purel, purel. Cah-cah iki lek maca kleru. Iya, Pak kepesek itu luar biasa. Kepala kepesek, kepesek. Kepele sekele. Yo, kepesek. Kalau nyanyi, lak Dok sapa iki? Ya, Dok Niken. Ini suantene saya, Bos. Apalagi lagu-lagu yang terbaru. Saya emang bener-bener suka lihat. Coba tusen, Cil. Tesen. Ini aja nanti ngelewatnya penggalih. Nada nih, nada nih apa? Ayo. Lagu ya. Apa
Lah gue pake sing enek. Ini lho. Aku ndak ero. Kowe iki dudohi kok ra ero to. Ini lho. Kae to ero to. Si gromile ru ta. Kowe mulia kono lho. Iya. Wong el stres aku karo sampean Jusi. Sing ini ndak. Sik lagu saiki aku manut apamu. Lagune apa nadane apa? Do. Do. Di. Dadu, dadu. Coba. Yuk. Aku sing senggaan. Oh, ngono. Ya. Oh, nadane A. A. Kleru A. Iki nadane amen boyongan to. C, Mas C, C. Wis lak kok woplok lho kan kowe kan. Rumah saku beda-beda. Iki ana lho tukang ngibot budrek iki. Gini. Ayo. Aja nganti anu. Ayo. Sabira Mas. Yuk. Oke. Yang lagi viral ini yang. Wis senggak sowo, percil. Aku sing senggak. Lah kuntet. Kuntetnya kalau genset jarene. Ya senggak to, Bos. Nah, ngono lho. Coba. Ih, sabira Mas. Tak kuwoplok tenan. Ayo. Ora usah gak kibot. Hop. Aku eh. Kene cah pinter emang kowe cewek apaan make kibot itu? Wedian. Kene cah jaranan kok. Padha. Aku sing nabu aku nduk. Iya apa makan cah. Ngopo to kowe? Jasate mbledos. Terakhir. Sape mbledos. Tapi apik lo kendangmu. Ya cakepe kancane bosok. Ya tapi apik kendangmu apik lo. Kowe lek tung ya keplakmu ya tung tenan lo. Apa sing saiki? Aku iso, Bos. Apa? Saiki sing apa kuwi sing jeduk-jeduk kuwi? Anu DJ, DJ. Ya. DJ. Kowe ngene. Sing piye? Encilining. DJ. Kowe iso rasa kuwi. Lagune sembarang. Kowe ya melok kowe. DJ. Golek lek cangkemku keju. Ya diganti cangkeme sapa kono kok rumah saku. Tak tuk ngono ya. Oke. Lagune apa sembarang lho. Lah iki lho ra tak tuk tak urung. Urung ya. Lah iki ra keju lah iki. Tak tuk. Ya. Urung sik. Iso aku. Lagune sembarang lho. Lagu sing saiki. Ya. Nanging apa walasan muning aku. Tuk Ndak kene wong Jawa tulen lho. Kowe karo aku ki wong kuno lho. Aku niken, anu, nduk niken. Niki sesane lagu napa? Macange. Niken menika wonten spesial pundutan saka Bu Hajah Supinah. Bu Supinah ki. Kowe lek gereng terus. Kowe tekono niken. Ngopo? Saiki lho.
Rumah aku. Ijane son apa gereng aku. Dadi tembange manut pendine nduk iki mono. Apa kae jenenge? Tuku ketan yang perapatan, mangan Nggak. Jangan diinget. Ngono kae apa kae? Wong wonten pangundutan apa nemen? Nemen ya nek. Lah iki lho, sing nemen iki lho sae. Soko nah. Sing nemen aja nduting aku to. Aku waras to. Kayak san pesan. Iya. Kayak priwo. Nemen. Nemen adane D. Iki jane iki niken nganu cil. Dalam. Asine iki bocah iki ora pati sehat. Ning iki mung tak wis kudu teko ya, Dok. Ora pati sehat berarti gendeng. Ora, maksudnya iki rumba-rumbu kesehatan iki lho, Dok. Iya. Om tadi berangkat ke sini aja sontak. Suntik. Pitaman. Ya, ning alhamdulillah sehat awake, suarane mentek. Ning ora apa-apa kok ya. Nadane ne. Sik diluke enteno. Tak ngombe kopi diluke. Andek enek hubungane lho, Pak. Lah kok. Lah kok lek keserak. Lah kok lek rasido ta, Pak? Rumah saku lho. Anu lho, mak calon mertua lho. Sik to karo maratua kok getak-getak ning piye rumah saku. Ayo anakku loro sing mau pilih sing ndi? Yo. Pak Prehe. Wah, sampean demen brengos berarti. Mas aku. Ayo nemen yo. Nemen. Wes lho, Le, wes. Dek lek mengguk mbok mulih. Aku iso puwe nak sone. Ayo coba nemen. Yo. Mikmu aja mbok kene kono to, Dok. Lek nyapa? Lho kok diokrok-okrok beset kabeh malah kok. Lho piye to niken ki? Bocah yo. Lho Mas aku. Oh iya anget tek malih. Yo, lagune nemen gawe musik apa gawe musikmu? Nemen cang nggih ndamel cang. Aja. Basok aku.